Ini loh, godaan untuk manusia itu pertanyaan seperti ini. Kowe nek bojomu meteng, kowe gelem nrimo bayimu sok-sok nek wis cetha rupane apa wis ben wae meteng kok pokoke nek wis lahir lagi kowe ngerti rupane. Apa kowe kudu ngerti rupane sik lagi bojomu kok tengi ngono? Ndi Mas yang tanya aja. Gimana Mas? Jadi pokoknya sing penting mbuh engko piye rupane penting bojoku meteng ngono lho. Dadi kowe iki aja njaluk saiki sing jenenge ketemu Gusti Allah masuk ke gelombang zat iki piye rupane wujude iki aja takon saiki. Apike wis piye? Kowe gari gelem ora rono engko nek kowe takon saiki wujude iya ya kowe gelem gawe lagu nek wis jelas payu ngono to. Ya aja kowe gelem nyupir taksi nek jelas penumpange pira ngono ayo ora sida nyambut gawe kowe. Jadi ndak usah nanya itu, pokoknya dinikmati aja perjalanannya itu, bukan panennya yang kamu nikmati, perjalanannya, bentuknya bagaimana tan kinoyo ngopo tan kino kini laisa kamitsli syai'un. Ngono sih. Walam nek kowe mengandalkan pengetahuan nganti tekan semono, kowe tidak bisa menikmati tidak tahu. Orang ngerti iki penting ya. Kita tidak ngerti itu penting, jadi bukan hanya ngerti penting itu, nggak ngerti itu ya penting. Misalnya kamu tidak ngerti persis isi hatinya istrimu, itu juga penting. Nak gue ngerti persis, mesti pegatan, gue seminggu pegatan. Nak gue kurungu tenan, atine kayak ngomong apa. Aku iki sering janjane nek ora tak kuat ke hatiku ki yo pengen matane akeh wong aku. Lah aku ngerti atine kayak ngomong ngene ngerti saka mripate aku wis ketara wisan, wis ketok. Dan saya menahan diri jangan sampai saya tahu. Jadi sok-sok kuping tak buntu, mripat tak tutupi. Karena ketidaktahuan itu penting untuk saat yang tepat gitu loh, Dik. Itu piye to kowe iki? Apa kowe iki menempuh karier anggar wis jelas sok-sok aku dadi menteri ngono lah ya ora ta ya. Ya menempuh terus gitu ya, Dik ya. Cedha ya. Jadi jangan tanya wujudnya nanti gimana kalau sudah ketemu gelombang kita sing kepriye. Wis to lakonono wae. Gitu loh. Iya ya. Ngono ya, Dik ya. Wah, sing nikmat ki lera ngerti kuwi ya, kowe iki gaple nek langsung dibuka ngene ra lucu. Mergo ditutup kuwi njur ngene. Ngono, sing penak ki le ngudut kuwi kok malah blek. Lah saiki nek wong wedok ora nggo pakaian kabeh wis ora menarik, seminggu wis bosen. Justru mergo saya brukut kuwi wis marake penuh gairah. Mergo ditutupi kuwi, gitu loh. Ngono ya Bib ya. Oke, terus mungkin tidak satu persatu tapi seingat saya. Jadi misalnya gini, barusan saya tulis beberapa hal. Sorry. Lagi bisa nih aku nyaret ngene gitu, nggo wong pati soalnya. Sebenarnya 3 gelombang itu simplifikasi saya. Sebenarnya juga tidak 3 gelombang, itu bisa 7 gelombang, bisa 9 gelombang, bisa gelombang tidak terbatas. Itu juga ojo njur dadeki rumus 3 gelombang. Itu untuk memudahkan pada semester 1 ini X, Y, Z ngono tok ning janjane nanti ada variabel X aksen, X akar berapa, Y aksen, Y plus, Y min, itu juga ada variabel-variabel. Jadi kalau saya sebut 3 gelombang itu ojo didadekke padatan ya. Itu cuman pintu untuk masuk. Nanti ketika Anda memasukinya, Anda akan menemukan. Itulah sebabnya Allah itu kalau berfirman itu ada 3 macam Bapak. Sampeyan perhatikan Quran, sampeyan baca. 1 perintah. Nomor 2 ngandani. Nomor 3 rembuk. Jadi Allah itu ada firman yang sifatnya rembuk. Rembuk iki ora dikandani tenanan kowe. Misale Ashabul Kahfi iki pira iki karo bisalah nganti akhir Al-Kahfi ora dikandani. Ana sing ngarani 3, ana sing ngarani 5, ana sing ngarani 7 kan ngono. Dan itu tidak akan pernah dibuka. Dan kowe aja njaluk dibuka, cethane pira iki? Rasa ngono kuwi. Oh sing penak iki ra cetha kuwi kok.
Jadi Anda ini belum mengerti nikmatnya misteri. Tolong dinikmati. Jadi yang kamu maknai itu bukan hanya pengetahuan, ketidaktahuan juga tolong dimaknai. Itu juga indah luar biasa. Dan rumus pemanaan yang paling tinggi adalah kecerdasan bersyukur. Wong saiki iki ora pinter bersyukur ki apa? Dadi mulane ora indah uripe. Semakin tinggi kecerdasanmu untuk bersyukur, semakin indah hidup ini. Ngono kira-kira. Nganti sing paling ora penak wae iso dimaknai dengan rasa syukur dadi indah kok. Tenan kuwi. Kalau kamu nanti punya anak, selesai hidupmu enak. Karena seluruh penderitaan yang kamu alami, kuwi langsung kamu bilang sama Allah, ya Allah, 10 kali lipat dari penderitaan yang sekarang saya alami, saya ikhlas. Cuman saya mohon seluruh penderitaan saya ini untuk membayari kesejahteraan dan kemasyarakatan anak-anakku besok-besok. Wis ora apa to menderita dadi ini. Saya kowe menderita, saya anakmu bahagia. Nek ana rumus dialektika kaya ngono kan malah apik. Dadi wis ora apa-apa. Mulane seorang ibu akan mengatakan, "Mbok, anakku iki aja lara, sing lara aku wae, nek perlu ki lho mripatku peken anggere anakku ora lara," kan begitu. Jadi begitu banyak makna hidup yang sebenarnya wis garing gledhiki ya dhewe. Tetapi orang sekarang menyempitkan diri dengan menganggap bahwa yang bermakna itu cuma materi. Gitu loh. Engko nek wis ana materi tenan ya ora iso memaknai, akhirnya ya ora bahagia. Wis entuk duit, bingung, ditransfer nang wong wedok 50. Karena dia tidak mampu memaknai. Omahe gede banget misalnya, dia juga tidak bisa memaknai. Piye karepe omah gede karo omah cilik iki bedane apa? Nek kelambimu 20 karo kelambimu ming 3 iki bedane apa-apa ya kowe nek kelambimu 20 sekali pakai 5 rangkep ngono piye? Nah itu kan soal pemaknaan. Toh akhirnya ya menganggo siji to, Pak. Sing dinggo klambine ya ming siji apa ya nganggo klambi loro lah ya ora. Duwe panganan pira wae iso tuku beras sak ton sedina wong sugih. Ning ya apa kowe arep badhok sego sak ton lah ya ora. Nah, kalau orang terjebak pada materi, dia akan kehilangan kenikmatan hidup. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Orang berebut cari duit, berebut korupsi, itu pun gagal. Tujuannya materi, tapi tetap gagal ke Indonesia. Tetap dibilang tertinggal, negara berkembang, negara dunia ketiga. Gagal toh, padahal tujuannya materi. Nah, aku bilang sama kamu, negara-negara lain, itu tujuannya bukan materi. Maka mereka malah menang soal materi. Sebab energi muntek tinggu golek duit, akhirnya apa jenenge, untuk pemanaan yang lain kamu sudah kehabisan energi. Misalnya aku sering ngekei contoh, tukang becak iki nggo golek duit kan sedina orang nganti seperempat jam 20 menit. Le becak sedina. Ning le ngentekke energi untuk golek duit lah nek mung pas nyang-nyangan ki tok. Pak tengah terus pinter Pak, nggih digang waos 2.500 Pak. Pun loro 750 lah. Nah pas itu tok dia cari duit. Begitu mulai genjot isi batin duit ora. Begitu genjot kan wis mesti entuk duit toh. Masa kowe isi mikir duit? Begitu genjot itulah giliran untuk memaknai becak. Alhamdulillah aku iso becak. Ambok sak ampu-ampue wali kota nek wani becak kaya aku totoan driji. Tetep aku sing luwih ampuh mergo aku wani becak, kebanyakan orang ora wani becak. Ya tau gak? Ya tau? Lho kuwi lek makna to. Kabeh wong cak mau jadi presiden. Oh aku ora dadi presiden wani kok pemenang dadi presiden. Ora dadi wani kok. Ora dadi apa-apa iki lho wani, apa meneh dadi apa-apa. Jadi bukan tantangan untuk menjadi apa-apa bagi saya. Yang tantangan adalah ora duwe apa-apa, ora dadi apa-apa wani kowe. Kejaman biyen aku karo Habib Anis nang Tayu nang gone Kangmu nang gone Kang Ahmad ning Kudus. Ki yo ngene iki aku ora berubah. Secara karier keduniaan ora tahu berkembang aku. Gitu loh. Ora tahu berkembang. Ndolek duit ora tahu aku. Emoh aku ngelakoni apa-apa dengan tujuan ndolek duit. Kuwi ngremehke Gusti Allah. Yo kerja wae, kerja. Apa rep iki ana sewan mobil nang Klaten ning rong dina rong bengi. Iya Cak, wis aku entuk pira sing nyetir entuk pira ngono.
Ini nyambut gawe wae tak nikmati. Perkara entuk duit pira, lah Gusti Allah sing tanggung jawab nang aku wae. Bisa ngelangel gawe aku mosok ora tanggung jawab. Ya toh? Emang Allah gak tanggung jawab. Kok kowe njurung diwangi nyolong-nyolong, kuwi lak ngersula sing gawe kowe. Pisuwe lho kowe bendina karo Gusti Allah. Tujune Gusti Allah do aku nek aku mbok sedina mesu ping 10.000. Asu rumangsane aku ora kek rezeki wae diwangi nyolong-nyolong. Asu bajingan ngono. Bayangke nek aku Gusti Allah mesti misah-misuh kata begitu. Aku nggawe iki tenanan, aku tanggung jawab gitu loh. Aku melindungi, aku kek fasilitas, aku kek rezeki. Wong aku sing gawe. Lah ngono ta ya? Lah kok sing tak gawe iki sing tak ciptake kok ora percaya karo sing gawe. Diwangi nyolong rono nyikut rene nyabot rono. Lah ngono ta? Maka sekarang teman-teman sekalian, kalau kita kembali ke perjalanan ini, Anda di gelombang kedua katakan, maka Anda berada di sini karena Anda manusia gelombang kedua. Sekarang kan pertarungan Anda, kowe dimagnet oleh yang pertama atau dimagnet oleh yang ketiga. Kowe dewe cenderung pengen apa? Kamu ingin diserap Allah atau diserap oleh batu bata? Kan begitu ceritanya. Ya pasti Anda memilih diserap oleh Allah. Dan tolong bertahan, jangan tanya bentuknya diserap oleh Allah piye ya. Misteri ini malah ning kono kuwi ya. Mulane Nabi Khidir ki kudungan, pakai kerudung. Ming sithik banget raine sing ketok. Karena dia lambang dari keindahan hidup. Bukan dibuka breh, malah mulane wong lanang iki ora di aurate ming semene to. Tutup auratnya. Kalau wedok lah rodo. Soalnya wong lanang ora perlu dilarang-larang buka aurat. Rumangsamu menarik apa piye? Ambek kowe buka kaya ngapa malah mlayu to doan njujiki banget to. Dadi ora perlu aturan to nek wong wedok ki rada ana saat-saat yang menarik sehingga dikongkon nutupi kan gitu. Nek wong lanang ora perlu hukum. Awas, tutupi. Ngono kae ora sah. Ambek bukaan modaro kowe, mlayu kabeh malahan. Wong kaya ngono kuwi bentuke ya toh. Gitu. Oke, jadi diserap oleh satu atau diserap oleh ketiga. Dan Anda punya kecenderungan untuk menyerapkan diri ke gelombang satu atau menyerapkan diri ke gelombang tiga. Kalau Anda percaya sama kami kita semua ya. Yang di sini ini sementara, yang di sini abadi, yang di sini sempit, di sini luas. Di sini dangkal, di sini mendalam, di sini rendah, di sini tinggi. Kon milih ndi? Gelombang satu ciri-cirinya dangkal, rendah, sementara, tidak punya martabat. Itu ciri-ciri gelombang satu. Kadunyan, pokoknya bangsa kerak. Gelombang ketiga ciri-cirinya keluasan, yaitu alwasi. Ciri-cirinya ketentraman, ciri-cirinya kedalaman, intimitas, kedekatan, nyawiji. Kowe nek karo materi ra iso nyawiji. Piye carane wong kowe karo bojomu, kowe pelukan erat, kuwi sing nempel berapa persen dari tubuhmu? Coba dihitung. Kowe nempel lho iki, padha mudane ya, ngene iki. Kuwi sing nempel pirang persen? Ana 30%. Nggak ada, jadi nek materi nggak bisa nyawiji, nggak bisa bertauhid sama materi kamu. Pasti kamu akan meninggalkan dan pasti kamu akan ditinggalkan. Jadi untuk apa itu kamu nomor satukan? Dunia penting, tapi dia bukan skala prioritas nomor satu. Karena sehebat-hebat dunia, seberapapun pencapaian duniamu, akhirnya dia masih tergantung pada gelombang ketiga, yaitu pemaknaan atas harta itu. Banyak sekarang orang tidak mampu memaknai. Duwe meripat, rasa memaknai meripat, duwe kuping, rasa memaknai kuping. Gitu. Makanya pertanyaan Allah adalah walal akhiratu khairul laki minal ula. Terus saiki nyuwun sewu Pak dibandingke Pak. Wong tua-tua kelek nasihati ngene. Le pokoke kowe iki ya nyambut gawe sing tenanan ya nek iso piye carane ben iso tambah maju uripmu ya, mundak pangkatmu, jabatanmu iso mundak, ning aja lali ibadah lo ya, gitu kan? Jadi kalau kalimat ini tadi meletakkan tujuan dunia nomor satu atau nomor dua? Tempuhlah kariermu, sing penting aja lali sholat, ngono ta? Jadi sholatnya sekunder apa primer? Ayo aku takon. Primer itu artinya utama. Lu nek utama kalimatnya orang ngono. Nek sholat
ibadah itu primer, le sing penting kowe golek Gusti Allah ya. Ning aja lali nyambut gawe. Ngono kalimatnya. Itu berarti Allah primer, dunya sekunder. Sing ndi sing bener, Mas? Yang primer ini keduniaan apa Allah? Loh, nek nasihatnya tadi kan terbalik. Pokoknya karier mulai sing maju, alhamdulillah lho anakku saiki. Gaji asline iki meng 6 yuta. Ning ya iso tuku mobil lokal, masyaallah. Gusti Allah ning kei rezeki. Padahal kuwi korupsi karepe. Iso gawe masjid, iso gawe ngono lho. Padahal itu korupsi maksudnya. Dan ibu-ibu bangga. Ya Allah, anakku saiki wis show ning dindi lho, dadi penyanyi dangdut cari karo ngene-ngene sing ngeterke ibune nganggo jilbab, nganggo wiritan ya masyaallah alhamdulillah anakku saiki wis eksis. Wis eksis urung XL. Kan gitu. Piye to wong-wong iki teke kualik-kualik ini. Nek miturut Allah kan jelas ayatnya wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Itu pedoman, itu metodologi untuk menemukan Allah. Di dalam perjalananmu mencari ujung dari pengembaraan yaitu al-akhirah, yang di situ ada Allah, kamu jangan sampai lupa mencari nafkah. Jangan sampai lupa urusan duniamu. Jadi dunia ki meng aja lali lho meng ngono tok. Yang kita lakukan bahkan nasihat orang-orang tua kita kan terbalik. Aja lali ibadah lho ngono tok to. Dadi ibadah meng sambilan. Akhirnya ibadah dipersembahkan, ibadah kepada Allah dipersembahkan untuk kepentingan dunia. Ya toh, bicarane ben dagangan luwe laris umroh. Engko nek wis bali nganggo kelar kaji haji, berarti engko saya laris saya melimpah rezekine lak ngono. Bahkan Gusti Allah mung dienggo cewek. Nek wis jembret silite, kepet umroh. Kepet iki maksudnya nek wis arep konangan KPK, umroh. Kok nek mulai terancam dadi terdakwa, umroh. Minimum nang kadipiro. Golek perlindungan, kan begitu. Dan ini akan terjadi terus sampai 3 tahun yang akan datang. Itu teman sekalian. Jadi saiki sak karepmu. Saya ingin mengatakan sama Anda, saya sudah 60 tahun lebih dan saya sangat menikmati itu tadi. Wabtaghi fima atakarul darul akhirah. Jadi aku ora kepencet dunia iki. Blas. Ya ning aku ora nganti kaya Sayyidina Ali. Nek Sayyidina Ali itu kepada dunia dia mentalak 3. Nek aku talak 1 wae lah. Artinya ya dunia ghurri ghairi laqad talaqtuka thalathatan. Wahai dunia, kamu tidak usah merayu. Kalau kamu merayu, carilah yang selain aku. Kamu tidak usah merayu aku, karena aku, wahai dunia, sudah mentalak kamu talak 3. Kata Sayyidina Ali, nagora. Dunia tak rabi ning manut aku. Ora tak talak kowe. Nek kepeksa nek kowe mulai macam-macam karo aku tak talak dunia. Duit nek mulai menjajah aku tak buang. Kan begitu. Apa wae yang semua sifatnya keduniaan tak tinggal nek mulai arep menjajah aku. Apa wae? Media massa 15 tahun saya tinggal. Televisi saya tinggal, tidak mungkin saya siaran televisi. Kalau ada di ADTV Jogja, itu bukan kita siaran di televisi. ADTV ngambil acara seperti ini dimuat. Tapi bukan kita syuting untuk televisi. Karena televisi kalau ngajak kita syuting, mereka yang ngatur. Saya tidak bisa diatur. Aku rasa diatur sopo-sopo. Aku rata karo Kanjeng Nabi ora taat aku. Modern aku ya. Jangan rata karo Kanjeng Nabi. Ya ora no. Taat nang Gusti Allah no. Kanjeng Nabi dudu Gusti Allah. Kanjeng Nabi ki mung dikon ngeterke apa wae sing kudu kok taati saka Gusti Allah, tapi hak untuk ditaati itu Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Kudu wani ngomong ngono kuwi. Nek ana Kanjeng Nabi nyun sewu nggih, nyun sewu. Ya ngono, ora apa-apa. Kudu dikendeli. Iki do ingah-ingi. Wah, Nabi Musa sekti jare sapa? Ora ana wong sekti. Lha ku tongkate iso nyigar segara kuwi lak mau pas diperintah, coba sore ning ngene meneh nek mbelah. Ora.
Rumusnya jelas, la haula wala quwata illa billah. Jadi semua pendapat saya ini insya Allah dibenarkan oleh semua rasul dan nabi, dan mereka tidak mau menyaingi Allah. Sekti nama mboten Nabi Musa? Mboten, orang no selain Allah sakti tidak ada, hanya Allah yang sakti. La haula wala quwata illa billah. Cetha welo-welo. Lah kok Nabi diarani sekti njur kowe dhewe percaya nek kowe sekti. Aku kowe ra iso ngarani aku sekti, tak tolak kowe. Nek kadang-kadang rada ajaib kae tak dudui ki rahasiane. Ora kuwi ra sekti. Kuwi meng Gusti Allah gawe. Dilalah kuwi nek ora disetel karo Gusti Allah ya ora kedaden. Oke sing sekti-sekti oke, ning kuwi dudu aku sing sekti. Sing sekti Gusti Allah. Nah, nek kowe gelem doleki ngono kuwi nikmat banget urip kowe poso-poso ngene aku sering ngomong, aku takon terus terang ya. Kowe jawabnya jujur ya. Kowe jane seneng ora poso? Asli. Ora to? Ning dindi kan ora wani to ngomong ngono. Jadi di Pati ini sudah revolusioner ke gelombang ketiga. Loh, cap piye kok wong Allah menyuruh kok kita ndak suka? Loh, kita kowe iki mulane sing lengkap, sing jangkep harus punya multiple intelligence. Jangan hanya punya mono intelligence. Akalmu kudu rangkep nek wong Jawa. Aja nek ngerti irung, kowe ora iso mengerti irung, kudu ngerti pipine, mripate, bathuke, cangkeme lak ngono. Apa ana irung tanpa liya-liyane kuwi mau? Ajene nek irung mlaku dhewe jan. Apa irung seleke dhuwur kene? Apa ning kene iki ana irunge njur ngambus-ngambus, ning bis kota kae ngene-ngene. Itu yang disebut multiple intelligence.